pambukaning marana talen saking layap-layaping aluyuk pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati tan kawusa manjing wonten ing gewit sanggan sangarup kena gandhaka cabang ingkang mapan wonten ing tapel wates negari ing Astina mung nalendra ing terang bulan jagat nenggih Sang Prabu Sakara Sangkara ngawe sanggaring para prajurit pating bleber pating kaya tirta labaraning kalatan sembrana Redo mawara mangawara-warahan tengaraning ajurit Gong Maguru Gong Maguru gongso tata kadya putula Purban sriting turangga SD nyadong dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Sakara Sangkara kula nyadong dawuh Ndara sakunduripun miwah sak mandhapipun paduka saking kedaton negari Ngastina kok teka nguncal-uncalaken buah wong wong nah mbok menawa pacitan kedaton ki turah-turah kok ya kula nyadong dawuh Ndara tokok wonten dawuh mila kula aja kaget kowe tak piji ana ing tampel wates negara Ngastina la taala kados pundi kula niki ngrumasi kula mengabdi dados menawi kula dipun timbali kula namung sendika ndederek nggih tokok wonten dawuh lho nun aku wis kepareng srawung marang Sang Nata ya Nalindra ing Ngastina sinuwun Prabu Jaka Pitana nggih
Malah sak mengko aku wis nampa dawuh saka ngersane Sang Prabu Duryudana. Yen to sak mengko aku kadhawan mateni para Pandhawa. Nanging miturut pangandikaning Bapa Penemban Durna sing dipateni aja pendhawane sithik. Nanging luwih dhisik dipateni pujanggane para Pandhawa. Merga yen to pujanggane para Pandhawa wis modar, pujanggane Pandhawa wis entek, wis mati. Tartentu angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring yen to arep mateni kelan para Pandhawa. Lho. Mengke riyen, Lom. Ratu Gustimu Prabu Sakra Sangkara paring dawuh. Nek Begawan Durna dawuh nek kon mateni pujanggane. Lah pujanggane Pandhawa ki sapa? Alah. Kowe iki kanthi kaya ora apal, Gok. Lah sapa? Pujanggane Pandhawa kuwi Cetha. 1 Sapa? Ketuhanan Yang Maha Esa. Wis. Kuwi ora isining pustaka Jamus Kelimasada. Lho, lah iya. Lho, lah iya. Pujanggane sing tansah mbiyantu mbelani karo Pandhawa. Ayo ora liya kejaba mung Prabu Kresna karo Semar. Mangka nuwun sewu, Prabu Kresna kuwi wong limpat wasis waskitra ing Esti. Gok wonten dawuh. Lho, nun. Tak kira ora angel yen to mung arep mateni marang Prabu Kresna. Sebab Prabu Kresna kuwi mengijen aku nganti wadyabala segelar papan saka negaraku ing terang bulan jagat. Mesti yen to arep ngebuyi Batang Sayuta ning Prajanegara Ndrawati gampang. Lah nggih gampang. Ning nuwun sewu. Sampeyan sing dereng ngerti niku perkara siji. Perkara apa? Sampeyan dereng ngerti babakan sinten Prabu Kresna Ratu Ndrawati niku. Lho. Sapa? Sak ngertiku Ratu Ndrawati ku ya Prabu Kresna. Jriyatane senajan to aku lagi wae krungu jeneng kuwi. Sartane durung tau krungu, sartane durung tau tepung sak pejago ngaduarep lan Prabu Kresna. Aku wis mangerteni marang kondange Ratu Ndrawati. Lah nggih. Nek sampeyan pun pirsa babakan kondange Ratu Ndrawati kedahe nggih pun pirsa sinten sejatine Nata Ndrawati. Ya lho, Sawa jlentrena kok. Lah Ratu Ndrawati niku Nalendra nuwun sewu wujudane ireng cemani. Ning senajan wujudane ireng cemani nanging Prabu Kresna menika Nalendra tuhu sekti kalintang jayaning prang. Merga duweni pusaka cacahe 3. Prabu Kresna kuwi inggih pusakane apa wae? Tak kira nek mungsuh pusakaku ora bakal ono apa-apane. Weh mengke riyen. Sampeyan aja waton bisa ngucap. Nek durung ngerti kasunyatan sing saktenane. Piye kasunyatane? Pusakane Prabu Kresna niku sing sepisan jenenge Senjata Cakra. Senjata Cakra. Nggih. Nuwun sewu Senjata Cakra niku wujudane meng kaya gir becak. Meng kaya gir sepeda motor nika le. Meng cilik. Ya kira-kira ukuran 6 dim lah. Gegeden wong busuk Pak. 6 dim. Senjata Cakra wujudane kaya gir. Nggih. Enten bedore. Ya. Niku dayane luar biasa ya, Gok. Nggih. Senjata Cakra niku tamake gunung jugruk segara asat. Ampuhe ngono ndi? Pusakaku kuwi uga yen to tamake gunung jugruk segara bakal asat. Weh mengke riyen. Le nglepaske senjata Cakra nek ajeng dinggi perang niku mboten ngangge gandewa, mboten ngangge crossbow niku mboten. Ning ming cukup dibatin mawi aji pameling. Lho. Senjata Cakra kuwi nggih. Dadi ora sandadak nyekel gendhewa ning ming cukup dibatin, mung batin. Dadi kira-kira umpama sing mung dadi musuhe Prabu Kresna niku sampeyan mung kari batin, Senjata Cakra ratu kae tugelen ndase. Wong mengke Senjata Cakra pun medal saking kancing gelung, muser-muser kalih muni sering ngoten nika. Terus nempuh sampeyan. Nek bejo merga sampeyan kinayoman dening dewa, nggih paling mboten ming pecah sirahe ning sampeyan isih urip.
Nek mboten bejo nggih ilang sak ragane sampeyan. Lho. Mbok ora meden-medeni aku. Lho, mboten kok meden-medeni. Niku kasunyatan napa wontene? Ya, Gok. Nggih. Niku pusakane sing sepisan. Sing angka kalih Prabu Kresna niku duwe pusaka arane Kembang Wijaya Kusuma utawa Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Niku wujude ming kembang. Yo, Lah niku wujude ming kembang ning nuwun sewu. Kembang niku dayane ngungkuli marang kabisaning titah lan ngungkuli marang kabisaning dewa. sebab Kembang niku nek umpama nuwun sewu ndelalae adine. adine sapa? Adine Kresna. Kresna ki pon adi. Duwe Jenenge Rani Setyaki kok ya. Karang padha irenge kok ya, Gak. Iya. Iya. Adine Kresna niku jenenge Setyaki. Umpama Setyaki mati, Setyaki diungkuli kembang niku iso urip meneh nganti mati ping 7 diungkuli kembang Wijaya Mulya iso urip meneh. Edan ampuh. Angge ngurip ketheke sampeyan niku turah-turah iso. Sampeyan niku ming apa ya, Gak? Kalah karo aku. Lho lah iya. Kalah karo aku kok sampeyan niku. Niku Kembang Wijaya Mulya. Kembang Wijaya Mulya. Sing ketelu. Nah, sing ketelu niku ora iso dienggo mateni mungsuh ning dienggo ngecek. Ngecek kuwi piye? Dienggo ndelok kahanane jagat. Jagat sak isine iso ketok ning pusakane Prabu Kresna sing ketiga niki. Pusakane apa, Gong? Pusakane alane kaca Tingal. Kaca Paesan. Nggih niku kaca Paesan karang kula arang-arang maca buku kok ya dadi kaca Paesan. nggih. Dayane niku wau iso nggo ndelok sak lumahing bumi sak kureping langit iso dingerteni karo Prabu Kresna. Mula Prabu Kresna kuwi kasinungan gelar Nalindra kang bisa mangerteni sadurunge kelakon utawa Nalindra ingkang saged pirsa dumateng kawontenan ingkang badhe lumampah. Cekap semanten atur kula wassalamun. Urung iku mung kok isi ora. Urung rampung lu jelaske kok ya ora. Niku pusakane Prabu Kresna telu niku. Ya. Tur Prabu Kresna niku mboten titah semantah mboten lho. Merga Prabu Kresna niku nuwun sewu titah ya Nalendra ingkang atitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Ya Sang Hyang Bathara Suman. Sang Hyang Bathara Wisnu niku dewa sing tukang andum Kabagyan lan katentreman. Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi Nggih, niku nitis mapan tenganggane Prabu Bathara Kresna. Kejaba Prabu Kresna duwe pusaka telu cacahe niku mengke Prabu Kresna nek kocap ngamuk nyenggol bedoring Kyai Kesawa mengke iso dadi buta gedhe sing rambute abang sing teng pojok simpingan nika. Iki engko ya metu, mboten mong wing cilik. Sesuk ya sing gedhe ya, Gak. Edan nek ngono ampuh Prabu Kresna kuwi. Ampuhe kagila-gila ngungkuli pil, ya, Gak. Kowe kok celempungan ora lung sak geleme dhewe ora. Gok, wonten dawuh. Aku ora wedi. Taun ana windana yen to pancen iki wis dadi dawuh sartane aku wis kembali kewajiban saka kersaning Sak Prabu Duryudana. Aku ora wedi. Mengke riyen. Niki mumpung kula tesih gelem ngelingke karo sampeyan. Tinimbang mengke sampeyan ming getun tembe mburine, sampeyan ora sah maju, ora sah duwe niat arep mateni Prabu Kresna. Ora iso. Wis dadi anteping tekadku yen to nganti aku tulung kedheping paningal ora masrahke kawandane Ratu Ndrawati ning ngersane Sang Prabu Duryudana. Sirahku sing dadi janggane. Wis men. Nek arep modar mungsuh Jata Cakra mungsuh Buta Triwikrama, sakarepe wis ora usah dielingke awake dhewe iki. Ora. Awake dhewe iki batur pangembating catur ya saisa-isa ngelingke. Ya wis nek arep ngelingke nek aku wis beres kok. Sakarepe nek arep njajal ya ben. Mengko ora wurunga nek kono modar sing golek bandosa rak ya awake dhewe.
Bila Buru Ratu Gusti maju ku dibelani ngono. Kowe ngopo kok cumar-cumir. Eneng wong video cangkem kuwe. Senengane kok ora. Nggih pun ajeng dicobi nggih monggo. Ampun. Monggo dicobi mawon. Mboten sah. Nek manut togok mboten sah dicobi, mboten sah majeng. Mboten sah sida wateni Kresna. Nek manut mbilung mang maju dijajal, mengke nek sampean modar mang WA kula. Cangkemmu dhewe anu ngendikane sampean iku piyambak kaya ora. Aku ora wedi, Kok. Wonten dawuh, ora sah ngepiyake barisaning para Wadyabala. Tak kira aku dhewe iso nergalaki. Satane tak kira aku dhewe mengko sing bisa mateni marang Prabu Kresna. Wis ben tokno. Wong iki nek gembedhe ning ngarep stokno wae, engko nek iki engko jam 2:30 engko modar, engko awake dhewe mengkani golek juragan liya. Ya. Iku ora ngono karo Ratu Gusti ya sing ngabekti. Ya nek kowe arep ngabekti ya ning nek munggo aku bayarane kono ki kurang gedhe nek tak nggo sedina-dina. Kowe mono wong ora ndek anak, ora ndek bojo, dadi cukup menggo manganmu sedina-sedina. Matamu, ora matamu dhewe. Wis kono nek arep ngewangi kono, nek arep ndombengi kono ya sak karepmu. Nek aku mono apa golek juragan sing bayarane luwih akeh kaya. Wah, menungso ora tatan. Sampun tuwa wae. Walah, menungso ora tare iblis lanang tiang lengset larat. Srikala Dewa Narpati Tuwinaris swara Kresna kang langkung tresnanira. Walah panusmaning jajalanan desmalaning rat gelag-gelahing bumi panusmaning jajalanan. Apa kowe ratu memitraning Begawan Durna sing sajak kowe arep sagoh mateni marang adikku Ndorowati? Munia ora ming ketap-ketip, ora ming plendas-pledus kamu kuwi. Ngaku. Gop. Nuwun. Sapa iki? Oh, durung tau tepung, durung tau wanuh. Lagi iki ketemu kok neng ngarepanku kok cangkeme kempar-kempor. Cangkemmu kuwi. Lho. Gok, wonten dawuh. Sapa iki? Duh. Mulane sesukne sampun ku rasa sagu mateni Kresna to. Sebabe piye? Lah nuwun sewu sampean ora sida pinanggih Kresna, urung sida mati mungsuh Kresna, wis modar mungsuh niki. Apa iya? Nggih. Iki sapa iki? Niku nek sampean arep ngerti nggih. Niku kakangne Kresna. Niku kakangne Kresna. Kakangne Kresna. Nggih. Adine Kresna mau sapa? Setyaki. Nek kakangne Iwan. Sinten? Baladewa. Iki Baladewa kae. Lah nggih ngaten. Baladewa kondang pandenge tanah Jawa sing jarit galak kae. Nggih. Panusmaning jajalanan. Prabu Baladewa matamu kuwi lho. Sapa ku? Baladewa. Prabu Baladewa. Kowe arep methuki karo aku mergo sajak kowe ora nrimake aku arep mateni karo adimu sing jeneng Kresna. Yo, nek iya arep ngopo? Nek iya arep ngopo? Panusmaning jajalanan. Kowe durung ngerti iki sapa? Durung ngerti aku sapa? Wis, ya wis nek wis ngerti ya wis. lah. Sapa kowe? Sapa? Takon karo aku ya iki Nalindra terang bulan jagat. Nalindra memitraning Prabu Duryudana. Aku Prabu Sakra Sanggara. Oh, alah, diapurmu to. Kowe sing jeneng Prabu Sakra Sanggara sing jare sago arep mateni adikku Ndorowati. Ya ngono apa piye?
Yo, dasar kepala nyoto. Kok ngancing. Kok keseron kowe iki ora. Nek iya apa kowe arep ora nrimake anane aku arep mateni karo adimu? Merga iki kewajibanku sartane aku wis ngemban tanggung jawab. Aku saguh mateni pujangane Pandhawa, menungso ora tatanan iblis lanat. Yo, kowe ora sadada ketemu karo adikku Ndrawati. Kowe mungsuh Prabu Baladewa, kowe durung karuan iso urip. Durung karuan kowe iso menang. Piye? Kowe mungsuh Prabu Baladewa durung karuan iso menang, arep musuh adikku Ndrawati. Apa kira-kira kowe saguh? Apa kira-kira kowe kuat nadai pusakaku Kyai Nenggala? Ora kuat sebab apa? Sebab aku luwih ampuh tinimbang diapurmu. Wah! Yo! Boy! Wow! Menungso ora tataran. Ayo, sayu tomor seperti buri. Kowe anggo cokro buka kurang gane bedati yo. Ora-orane aku wedi mungsuh diapurmu, cuk. Woi. Yo. Go. Opo diaro kowe menungso opo? Sutanmu kaya ngene kok. Ayo. Sambato kowe, sambato. Aduh. Mati aku. Aduh. Ayo. Rumangsamu apa kowe? Rumangsamu apa? Kowe nang kene iki mung ratu daya lho kok gleleng pacakmu ngebelo siramu. Ayo, wis ngerti iki apa? Ngerti iki apa? Aku ora ngerti iki apa. Iki Kyai Nenggala sing bakal kawis roti jo kakira nyawamu. Wah. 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 Anggep apa wae. Mangsane apa Baladewa sepeleke? Rombongane pundi? Rombongane endi mau? Sing cangkeme kaya biawak emo. Mangsane apa? Aku ki ratu bandenge tanah Jawa, ratu sing ora tau-taune mampu menantang. Lah kuwi tantang karo menungso diampun kaya kirik kaya ngene iki. Pangan kuwi. Kurangi ye. Mangsane apa ora? Mangjat Kurda Suramapangga. Kurda Kurakata kaping Pramandya. Arikat lampeng rata tanpa antara Prapteng rata sukuning iram kang tumingal Hanggung ngono. Ya ora ngeplaki to kok anarkis kaya ngono kowe ora. Mati Ratu Gustimu, mati. Mungsuh Kyai Nenggala ya, berarti bener aku. Ngapa? Awake dhewe iki jam pira to iki? Jam 1 urung ana wis, juragane sing iki wis modar. Yo golek juragan liya yo. Mosok geleme dhewe wong kewajibane urung tuntas kok ora digugah, dielingke. Kuwi janjane ora mati, janjane ora sida. Ning ming kentekan tenaga. Ya kono nek umpama kena. Nek umpama isih ambekan ya berarti cen isih urip. Nek kira-kira wis napas wis berhenti ya wis gek awake dhewe siar golek masjid terus siaran. Gusti kula aturi inget Gusti. Sampun kados ngaten. Sampeyan niku ratu gagah piteksa. Nembe jam 1 kok mpun seda niku
ora sumbut karo le sampeyan kiprah joget-joget bengak-bengok wae Gusti. Tiba kandhek Sang Nalendratama ngeling ana risang Wiratamtama. Apa iki kok? Akirangan. Kok ijo kaya ngene? Walah piangsang elek. Baladewa menungsa ora tatanan. Kok wonten dawuh. Piye aku ampuh apa ora aku? Aku ampuh apa ora? Ampuh sebabe pripun? Aku ke taman Kiai Nenggala ora apa-apa. Ora apa-apa ning cangkeme kebak riak. Ana wong madang e rumah sam. Sing madang ki ya men madang wong kene iki mayang dhewe kok ya. Nek kira-kira ora trima ki le madang ning Samas kono. Makane ora geleme dhewe ora. Kok wonten dawuh. Aku nek ora males karo kadigdayane Baladewa tak kira aku ora bakal iso jaya. Ya men nek arep jaya dhewe ya men Kersanipun sawangen. Aku arep nglepaske pusaka. Aku arep nglepaske pusaka. Pusakaku arane Panah Kyai Kemandingan Seta. Panah Kyai Kemandingan Seta. Panah tak lepasake ngener dari Baladewa ora mati aja diutak jenenge Prabu Sakra Sanggara. Hei. Oh. Delok. Sing ming cukup dibatin ora ming senjata cakra. Pusakaku ya ya. Delok e. Nggih. Delok yo ya. Anggep apa? Rumangsamu. Wah! Rumangsane apa? Ngerti wong lena lah kok nglepaske panah. Panahe bengkong. Walah ratu ora modal. Pila Barayasa panah sing prada kaya iki. Prabu Sakra Sanggara. Kowe nglepaske senjatamu iki lho. Pusakamu ora ana apa-apane musuh ki enek. Dola. Ayo, ya jiret. Loh.
sabar, sabar, sabar. Edan. Kok wonten dawuh. Aku nglepaske panah kemandingan seta ora apa-apa. Sinten sing mboten napa-napa? Baladewa. Lah ra apa? Sampeyan ki mbok nglepaske pusaka sing renteng matumpa-tumpa ki sing ora iso nempuh jajane Baladewa ya, Kok? Ah iya. Sing ora nek iso apa ki jenenge? Mateni Prabu Baladewa. Malah tak sawang pusakaku dicacah-cacah nganggo gamane Baladewa. Edan. Gumonku ana tombak bedore tumpul kaya ngono iso nyacah-nyacah barang lincip. Sampean niku dereng ngerti. Justru sing iso nyuwek-nyuwek nyacah-nyacah niku sing tumpul-tumpul niku. Nah, jeneng kita gak dong iki kok senengane ora. Edan menungso ora tatanan ning sajake Baladewa kae mau kewirangan. Kewirangan pripun? Ora dinut karo rombongane. Ajan ngaten nika, Baladewa niku kan mbiyen niku ngger golek rombongan niku ora tau pener. Ngger golek rombongan niku ora tau gek ngenut karo Baladewa, mesti sing dinut adine. Mangka Baladewa niku cekelane dram. Ayo ta? Adine cekelane arit. Terus wengine sok ngendang ngoten. Edan terus iki piye? Nek ndahar atur kula mundur kemawon tinimbang mengke kewirangan. Yen mundur, banjur kudu kepiye? Pun kula dereke sowan Kang Rama Begawan Wisakarna. Ayo. Kang kinarya wangsit pindha kombang isep matus sarening tawang susah angin nganti nggone Kecuni kula Kakang Durna sajak kok kawonten negari Ngastina kok mrika katingal wonten wujuding bledug mangampak-ampak. Niki enten napa? Menggeriyen. Kula niku ajeng ngetapke barisaning Marasata Kurawa malah dereng kober. Merga kula nggih janjane penasaran. Janjane bledug mangampak-ampak niku dipun sababaken saking dayaning menapa. Kula piyambak dereng mangertosi Kakang Durna. Menggeriyen. Niku ora kados pelajaripun anak Prabu Sakra Sangkara. Lah mbok menawi ngaten dipun dangke mawon. Aduh bapa peneman ketewasan bapa memang.
ngawur ya men ngenane ora. Oh iki anak Prabu Sakra Sangkara. Bapa Remban. Bapa Remban durung ngaturaken gendrawasan Bapa Remban. Yes, men. Satri gumulung remak. Ketiwasan piye anak Prabu? Waduh. Trajangipun Prabu Baladéwa mboten kenging kula ndhake. Malah sak mangke kula nglepasaken panah kemandhingan seta mboten dipun raosaken, mboten tumama wonten jajanipun Prabu Baladéwa. Malah pusaka kula Kyai Kemandhingan seta dipun cacah-cacah dipun tugel-tugel kaliyan Kyai Nenggala. Kula nyuwun pitulungan, nyuwun senjata pitulung Bapak Remban. Durnaila panalinganira lumajaring ratri. Lenenggat jaganira kapisanan ing perang Bratayuda. Lale gandang bleguduk manyar-manyar. Sumorante hawela anak Prabu. Wonten dawuh Bapa Remban Durna. Sinumara rasa dadak kuwatir ya nggih, rasa dadak kuwatir. Bab perkara anak Prabu Baladéwa ingkang tansah meparangi marang laku tindak munggon arep mateni marang anak Prabu Kresna kuwi wis sawijining perkara ingkang ora mokal, teges kuwi sawijining perkara ingkang lumrah. Lumrahipun kados pundi? Ngantos kawontenan kula kados mekaten teka paduka nganggep perkawis menika perkawis lumrah. Lho. Ora lumrah sebab apa? Merga Baladéwa kuwi dadi kakangne Kapernah kadange Werda anak Prabu Ndarawati. Mula ya wajar wae, lumrah wae yen Prabu Baladéwa ora nrimakake merga jeneng para anak Prabu Sakra Sangkara arep mateni marang ya kuwi adine Prabu Baladéwa. Lajeng sak mangke kersanipun kados pundi? Ngene ya Geri, ngene. Iki mengko tinimbangane mung katriwandan, sartane tinimbangane mengko mung ora kasil nggonmu mateni marang anak Prabu Kresna. Bakune ora sanggagas karo Prabu Baladéwa. Perkara iki ora sambok pikir sartane ora sambok penggalih banget-banget. Cukup neko penjalin sartane nyimpang marga. Lajeng kersa paduka Bapak Remban Durna sak mangke kados pundi kula kantun derek. Kowe tak dawuhi, kowe tak utus supayane swana ning Praja Negara ing Ndarawati. Kersanipun kula sowan wonten ing mriku. Sakmengko swana ning ngarsaning Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Golek ana ngaringkiane, "Mbah, kepiye caramu sing baku sakmengko bakal bisa gawe srana lenane anak Prabu Ndarawati?" Nyan seswa matur marang Resang Mahayogi Sang Wipra Kadiparan karasane Nyewang Butipati. Menawi ngaten kula kantun derek. Nanging aja kanthi wujud ratu terang bulan jagat, aja kanthi wujud Prabu Sakra Sangkara. Mrata diake tingkemane tramu kowe tak dandani dadi wujud Sang Hyang Bathara Narada Sang Hyang Kaneka Putra Ger. Sabar pancen sarane kudu ngono.
ngekani wujud kaya ngene iki tak kira anak Prabu Kresna ora bakal cubriya, ora duwe rasa cubriya apa-apa karo kowe, Nger. Inggih. Bapak Peremban Durna ngestaken dawuh. Dieling-eling. Aja nganti mengko kowe kok nang dening anak Prabu Kresna. Aku malah melang-melang iki, Kang. Engko nek nganti kono muni, "Uye, jagat Dewa Bathara malah katriwandan." Karo anak Prabu Kresna malah konangan nek kowe arep maling. Ora. Aja waskuwatur. Waskuwatur ya, aja waskuwatir, Cipate. Ayo ngene ngomong ki sasar susur rasane kok ora. Sampeyan ki sak geleme dhewe. Kang aku mengawan bareng arit Cipate. Dadi ya lumrah nek wengine kaya ngene iki. Mene ngantun samangke sampun cetha. Dawuhipun Bapak Bandurna kula badhe bidhal wonten Praja Negari Ndorowati. Oh, ya sing ati-ati Nger Prabu Sakra Sangkara. Angkro sesumbara mawalendra pameka sing kumaluda kuntur ketok lumembak penyune kumambang Yayi Pendhita Durna lole kena swaru gembal manyar-manyar do ning dungkul wana alas-alas dadi wana. Ana dawuhmu apa, Kakang Penemban Wisakarna? Ora mengko dhisik. Lah kok dadi nggonku ngenteni marang lajene anakku Sakra Sangkara. Kaya-kaya ilang tak kedhepake ana ngendi praptane Atmajaku. Lho, ngosik Kakang Penemban. Yen aja para Kakang Penemban Wisakarna nanjihke marang Atmajamu, ya Atmajaku anak Prabu Sakra Sangkara. Samengko aja kaget merga anakmu ya Atmajamu pambayun wis tak utus ana ning Praja Negara Ndorowati. Malah anakku mbok utus ana ning Praja Negara Ndorowati wigatine apa? Lho, kan lah wis mentakna wae kuwi pendhita modern. Lho ora wis cetha dawuhe anak Prabu Duryudana. Iya, babakan gone anak Prabu Sakra Sangkara ingkang didhawuhi dinawan supayane mateni marang Prabu Kresna. Samengko sana ning Praja Negara Ndorowati uga arep mateni marang anak Prabu Ndorowati. Oh ngono. Iya. Iya. Banjur saiki sapa ingkang keduga sago gawe ringking Pandhawa? Lho, lah aku manut wae Kakang Penemban. Yen to kira-kira para Pandhawa kuwi wedine utawa karingkiyane Pandhawa, para Pandhawa gampang diblithuk dening sapa? Mengko dhisik yen aku ingkang sana ning Praja Negara Ngamarta sak mengko gawe srana ringkih para Pandhawa. Mengko aku mesti rak mung kadenangan karo anak Prabu Puntadewa apa dene Pandhawa 5 cacahe. Iya. Nanging yen to sak upama Begawan Durna sowan ana ing Praja Negara Ngamarta golek srana karingkiyane Pandhawa kira-kira apa ingkang keduga bakal gawe srana ringkih Pandhawa. Merga mangkene Begawan Durna kuwi dadi guruning para Pandhawa uga dadi mata pitayaning wong negara Ngamarta.
Sithik akeh ya mesti wae ngerti marang apa kang dadi karinggane Pandhawa. Oh, lole kenthos waru gembal manyar-manyar. Kakang Premban, ana dawuhmu apa Yayi Penemban Durna? Pandhawa kuwi bakal iso ringkih, satare Pandhawa bakal apes jurite. Kalamun ta ora tinunggon dening wujuding pustaka Jamus Myang Simat Kalimasada. Kamangka Pandhawa kuwi duwe rasa wedi sarta Pandhawa kuwi bakal manut mbangun miturut kelawan swijining nalendra ya kang dadi pujangane para Pandhawa ingkang ora ana kejaba mung anak Prabu Ndrawati. Mangkono Begawan Durna. Iya. Yen mangkono yen to kira-kira sak mengko Yayi Penemban Durna tak dandani cara Ratu Ndrawati. Apa kira-kira saguh nyidra utawa nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada? Tak kira ora bakal kangelan nggonku bakal nyidra wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada Kakang Perban. Wis wujudanmu kaya mangkene tak kira para Pandhawa ora bakal cobriya. Oh iya Kakang Penemban. Lah iki mbilung kowe ngopo? Iki engko nek nganti konangan sing modar ora ming sampean lho. Ning kula karo Togog ya melu mati mengko ya, Gog. Ha iya. Kamangka kula melu Prabu Sakra Sangkara ki ming wong golek pangan. Nek aku mono jane idep ora melu Prabu Sakra Sangkara ya gak apa-apa. Wong bayarane kurang nek kaya Togog mono wong ora ndek anak ora ndek bojo, cangkemmu ora. Kowe ya butuh akeh, bojomu ya mulih ngalor. Ora bae, saiki wis ngidul kok. Saiki wis sak omah karo aku kok. Lho. Nek rak maune kowe ngarah sinden. Ora bae sinden sapa sing tak arah iki. Anggepe kok sok kowe sok gawe keputusan dhewe. Yen wis kanthi wujudan kaya mangkene para Pandhawa bakal subriya. Oh, lole kenthos waru gembol. Monyor-monyor duduk ning dungkul wana alas dadi wana. Iya Kakang Penemban Wisakarna. Yen kanthi kaya mangkene aku ora bakal kawanguran dening para Pandhawa. Iya. Banjur aku arep nyuwun mriksa ana kersane Kakang Penemban Wisakarna, wigatine apa sing kudu arep tak aturake? Yayi Penemban Durna, ana dawuhmu apa? Tak kira anggonmu prapta ning negara Ngamarta ora kejaba wigati mung nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Mesti wae para Pandhawa ora bakal lowel maringake yen to wewujudanmu dadi pujanggane para Pandhawa. Yen ngono aku njaluk pamit madal wasilan. Nek konangan iki
kalana kalaya takut maring kociyong nyokang mawingis-wingis kura rupane kakiri-kiri Ditidya kala Jenggiwara kula wonten pangandika dawuh paduka Perban amiji dumateng ing kapting parajireman pun Jenggiwara kula nyadhong dawuh aja kaget kowe tak piji iya wonten wigatos menapa nggonmu tak piji iki ora ana kejaba jeneng para mung bakal ingsun maringi gaweyan sartane jeneng para bakal ndak utus supayane sak mengko ngayomi laku ning Prabu Kresna Pindawarna. Ya iki. Anggone tumuju ning Prajanegara Ngamarta. Nyuwun ngambil wujuding jimat Kalimasada. Ya iki. Sartane jeneng para mengko ingkang keduga bakal dadi pengayoming Prabu Sri Bathara Kresna yen to nganti katriwandan kahanane. Lajeng mangkatipun ing kaptipun Jenggiwara benjang menapa Perban ora kitang sambung ngabarca lintang tumuli budhal dina iki sartane sak mengko jeneng para ingkang bisa mikut praptane Arjuna ndak sowanake supayane sak mengko disowanke dening Prabu Kresna ana ing wana Bindarata ngestaken dawuh mengke kula ingkang matur lan kula ingkang sajuga ngangslupi angganing Sang Tapa Begawan Durna budhal Jenggiwara nyuwun pamit matal wasilah. Maning jajalan ora lah kok dadi Prabu Sakara Sangkara ilang tak kedhepake walah menungso ora tatanan iki mengko gek-gek ngene Prabu Sakara Sangkara Mendra ngilang saka panduluku aja-aja mung bakal gawe pawadan golek ringke Baladewa wah nek aku ora kake matur ngersani Yayi Prabu Durwati tak kira bakal ketiwasan kanane parep Kresna pun kakang sing sowan Yayi. Panjerah ingkang Puspitara tabusa oyon
Mas Neblak Maruta kekancangan Anggegono. Sanalika Sirna sinapu dening Sarating Sang Hyang Arga ingkang nedheng manjer ing madyaning Radri. Ora mantra-mantra adeging karaton negari Indraprastha ya negari Ngamarta. Tuhu negari ingkang Kuncara Anjayeng Bawana. Dasarnya negari kang ageng jajahanira. Tuh ingkang lenggah wonten ing Damarcana datan mantra-mantra nggih Sang Hyang Bathara Darma Anyi Jawanta ingkang manungsa wonten angganing Sang Prabu Puntadewa. Nalika semanten dupi ngawontenaken masyarakat dening sanjaring para kadang Pandhawa. Datal kantun iki nglarapaken wiswanira Sang Jepara Lanjur Pandhawa putra ing Jedipati. Ingkang wis katon lenggah wonten ing Datulaya datan sanes kejawi namung Nalendra Ndrawati ya Nalendra Dwaraka Pindawarni. Nalika semanten eling-eling pragiling Pandhawa senajan to tinemu taruna ananging gadhahi paningal batos ingkang tuhu lantip anggraitane. Pramila Sang Raden Sadewa nggih nyomulat marang ingkang Raka Indrawraka sasampunira rawuh lenggah mring Datulaya Praja kaya-kaya duweni rasa cubriya. Ananging sakmangke ajrih nggih nyobadi sumulun amatur wonten kesanurut Raka Sang Prabu Puntadewa. Pramila datan bisa kawedharing lisan ingkang dados pangunek-unek ing Sang Raden Sadewa. Duwi Sang Prabu Puntadewa arsa miwiti wawan sabda ingkang dereng kawedharing lisan. Leng-leng ramyan ingkang driya Leriwang Candra katangan sumu ing jas katung ritan limut kapyarsaning rojit aramremeng driya nawung kekuwungan Hyang Wisesa Niwang Agung mugi ngayomana marang Praja Negari Indraprastha sakukubanipun nuwun mangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu pengayoman kula ing Madyapada prapteng delahan Koko Prabu Sri Bathara Kresna sarawipun Koko Prabu Indrawati ingkang rayipun Darma Kusuma ngaturaken
asung pasegan Panakrami mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati. Ya jagat pangestu ngara. Wayahu Bathara jagat. Ya jagat pangestu ngara wayahu Bathara jagat-jagat jembare ora jamak. Kawula nuni nggih angger napa niku Yayi Prabu. Yayi Prabu Darmakusuma ngaturaken asung masegaran Panakrami wonten ngersanipun ingkang Raka Indrawati sampun kula tampi damel bombong jas manahipun ingkang Raka Indrawati. Mboten langkung kula ngaturaken pudya pangasta kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka anak Yayi Prabu Darmakusuma. Yai Nun. Koko Prabu inggih, inggih. Sampun sanget anggen kula tampi ndadosaken Cundaka Wangriga murda mawahana kabagyaning gesang kula mugi kaskecaken. Yai sampun boten kirang prayogi anak Yayi Prabu Darmakusuma kawula Nun. Wah. Jlitheng kakangku. Raharja rawuh muning Muraja. Negara Ngamarta. Oh, anak adikku Werkudara, adikku Werkudara ya. Raharja rawuhing pun Kakang. Wedhe, aduh. Nggonku sowan rawuh ana ngersane kadangmu Ngamarta. Anak Yayi Prabu Darmakusuma. Yo. Aku ngaturke basaku katuruk. Yai, tak tampa Werkudara. Ora lewat pangestune bab Kakangmu Ndarawati wae tampanana Werkudara. Tak gegem dadekake jimat ora liwat prayogana. Iya. Iki lah kok teko dadi emban Ngamarta padha tuku sendal iki. Dumeh ana ing gisiking samudra. Banjur tuku sandal kanggo oleh-oleh. Waduh. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yai. Kadangipun Kakang Yayi ing Madukara, Yayi Jelampor, Jelamprong. Yayi Arjuna. Tak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang wae tamanana Arjuna Yayi Nun. Nggih Koko Prabu, kenging punapa teka selaganipun benten kelawan padatan. Waduh Arjuna pun Kakang iki wit biyen nganti saiki ora ana bedane. Nggih. Kaprayogaken. Kaya wis ora kurang kepenak. Nuwun sewu Koko Prabu. Ayi, atus pundi? Sinaosa randhat ngen kula ngaturaken saderengipun kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Jernyatanipun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kestu rawuh. Nalika kula boyongi kanthi kula ngaturaken gandhek sak kembaran atur nawuh wonten para jenegari Ndarawati. Dalah. Yayi Prabu kasinggihan mekaten Yayi. Wah, bejo kemayangan. Anggen kula sowan tinampi kanthi prayoga dening paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Keparenga sak mangke nulya kula matur babagan menapa ingkang dados gegondhelaning manah paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Sakintenipun kula sampun mangertosi Yayi. Inggih. Monggo kula namung badhe nyuwun pitedah menawi sak mangke anggen kula badhe mbangun Candhi Saptarengga badhe kelampahan menawi dipun tenggani dening Kakang Semar Badranaya Koko Prabu. Yayi Prabu nggih. Menawi kula dipun keparengaken suma matur, kula badhe matur terusanipun paduka anak utawi Yayi Prabu Darmakusuma. Badhe paring dawuh napa Koko Prabu. Nuwun sewu. Ingkang dadosaken srana arancaking damel gangsaril nglampah. Anggenipun ora kadang-kadang kula para Pandhawa nglampahaken ngawontenaken inggih punika nggadahi lekas tunggajan wingin bangun Candhi Saptarengga menika nuwun sewu. Senes kok Kakang Semar ingkang damel srana dados syarat sarana kelampahing
Paduka Yayi Prabu Darmangsa anggenipun badhe mbangun Candhi Saptaringga. Menika sanes Kakang Semar. Menika sanes Kakang Semar Badranaya nanging nuwun sewu. Nuwun sewu. Menawi kula dipun paringaken kula badhe matur, badhe nyariosaken. Inggih. Kawontenanipun Kang Raka Ndrawati sak bidalipun saking negari Ndrawati. Sak bidalipun kula saking negaring Dwaraka nalikanipun kula tumuju wonten ing kedhaton negari Ngamarta kula nyumurupi wonten wujudipun cahya ingkang sumlorot wonten madyaning wana nalika ingkang Raka mrepeki kawontenan wana jebul timbulipun menika wana ing Bendarata wonten ing wana Bendarata menika kula marepeki wujuding cahya ingkang sumlorot lenggah sawijining pandhita. Werkudara, apa? Awadya negara Ngamarta padha pating cengenges iki ana perkara apa? Wah. Padha ngrembug sandal. Sandal sajen disaut. Monggo dudu-duweke. Wis ben. Tokno Dimas. Iya. Kula lajengaken. Inggih Kaka Prabu, sampun ngantos ngatosaken dumateng para wadyabala. Ih, sangjaring para wadyabala negari Ngamarta menika mboten kula gatosaken. Kados pundi? Pandhita. Ih, wonten sijining brahmana peparapipun Sang Pinandhita inggih Sang Begawan Wisakarna. Senes Karna Lele senes. Inggih Sang Begawan Wisakarna menika wonten ing wana Bendarata. Dupi kula nyurawedekaken kawontenan wonten Paraja negari Ngamarta wonten ngersaning Sang Pinandhita Sang Begawan Wisakarna, Sang Penemban Wisakarna paring dawuh wonten ngersanipun ingkang negari ingkang Raka ing negari Ndarawati bilih ingkang dadosaken pagebluk Ngamarta menika sanes kok Kakang Semar Badranaya menika sanes kok Kakang Semar Badranaya ing Karang Kadempel menika babar pisan dedek nanging boten sajawi namung para kadang-kadang Pandhawa ing Ngamarta piyambak ingkang dadosaken sarana pagebluk menika dipun rasaken dening para kawula negari Ngamarta lajeng sak mangke Sang Pinandhita Sang Begawan Wisakarna paring dawuh wonten ngersanipun ingkang Raka Indrawati abilih malih Paraja negari Ngamarta menika saged kelampah menawi lantaranipun ingkang Raka Indrawaka. Pramila kula sowan wonten negari Ngamarta ingkang kados kula namung badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamusmiyang Jimat Kalimasada. Lah iya, tumuli sak mangke badhe kula sowanaken wonten ngersanipun Sang Begawan Wisakarna. Mekaten Yayi. Menawi mekaten arawa paduka Kanjeng Kaka Prabu saderengipun para Pandhawa miwiti anggenipun bangun Candhi Saptarengga keduga badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamusmiyang Jimat Kalimasada lajeng dasaripun menapa Kaka Prabu inggih ngendikaning Sang Begawan Wisakarna menika kala wau ingkang dadosaken reretu wonten Paraja negari Ngamarta menika namung wujudipun pustaka Jamusmiyang Jimat Kalimasada. Kenging menapa pustaka Jamusmiyang Jimat Kalimasada dadosaken srana pagebluk Ngamarta menika dumadi. Kresnane kene ngopo ya iki? Menika menawi sak mangke Sang Begawan Wisakarna sampun saged njlentrehaken tuwin amedharaken werdining pustaka Jamusmiyang Jimat Kalimasada. Mila Yayi, Mila Yayi. Anggenipun sak mangke kula badhe nyuwanaken wujuding pustaka Jamusmiyang Jimat Kalimasada menika kedah nganthi kalian kadang kula pun Yayi Arjuna, Yayi Prabu. Sumenging hang. Makaya dalenging gondang. Nalin trompek marwa sing sang katri gumulung. Katri gumulung mangrombek ing wadya.
Menawi mengkaten ingkang rayipun Darma Kusuma namung sendika ndederek nanging Koko Prabu kula menika ngrumaosi gesang kula mboten piyambak nanging sareng kalian kadang-kadang kula pun para Pandhawa kula badhe tetarosan kalian pun Werkudara Arjuna menapa dene kembar sumangga kemawon Werkudara barep kakangku apa kepiye munggo Siadi yen to iki mengko wujuding pustaka kapasrahake dening Koko Prabu. Aku mung manut jenyatane sing kagungan wujuding pustaka ora kejaba mung barep kakangku. Ngono Dimas. Yo. Arjuna kepiye yen to mengko Siadi ngetutke sartane nderekke kelawan tindake Koko Prabu. Kula namung kantun nderek. Waton menika dados sarana waluyaning Praja Negari Ngamarta. Ngono. Yen ngono Siadi Arjuna sarujuk, kula sarujuk. Koko Prabu sampun midhanget piyambak bilih kadang-kadang kula para Pandhawa sami sarujuk. Inggih. Samangke tumuli kula aturi nampi kula pasrahaken wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalima Sada. Nulya samangke Yayi Arjuna kakandya wonten ing wana Bendarata. Samangke kula aturi masrahaken Yayi. Sampun ingkang raka tampi kula ngaturaken manuwun. Inggih. Yen mangkono Arjuna kula wonten paring dawuh. Marata diagayo pun Kakang Kandhi tumuju ning wana Bendarata. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Sadewa maju sajak arep ana atur wigati. Nuwun sewu Koko Prabu. Sewu-sewu kelepatanipun ingkang rayi ing bumi tau kula tadhawadana. Ya ora dadi ngopo. Nuwun sewu. Lah kok teko sak mangke sak nalika madu Kanjeng Koko Prabu masrahaken wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalima Sada dhateng Koko Prabu Ndarawati menika. Nuwun sewu. Kenging menapa mboten tetarosan kaliyan ingkang rayi pun wragil. Kamangka nuwun sewu. Sak menika aja kok tetarosan kalian kula. Kula dipun lirik kemawon mboten. Kamangka menawi babagan wonten wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalima Sada menika tartemtu kula ingkang dipun masrahi Koko Prabu. Kenging menapa? Kula nggadahi raos cubriya malah sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu mboten mangertosi dhumateng kawontenan kula. Lho mengko dhisik Dimas Sedewa. Kena ngapa Siadi teka matur kang kaya mangkono? Mugi dados ning kawuningan Koko Prabu. Sinasa kula tinemu wragil nanging kula menika sagedipun wastani lante panggraita. Wasis waskita ing esti menawi tiyang kathah sami nyebataken ingkang asta wujudipun pustaka menika kula sanes kok Koko Prabu Ndarawati sejati nanging menika Duratmaka ingkang mindha warni kaliyan Koko Prabu Ndaraka. Kenging menapa kula mboten dipun tarosi, kula kenging menapa kula mboten dipun tari, kula menika mboten dipun tantik. Kinten-kintenipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalima Sada menika dipun masrahaken menapa mboten lha kok teko paduka mboten menggalih bab menika. Aduh Werkudara iki. Pangestungkara Sedewa kula nendhawuh ndak kira bab perkara pustaka Jamus Jimat Kalima Sada diasta dening Koko Prabu Ndarawati ingkang sejati utawa dudu
kuwi mung manut pestining kodrat ya Yayi. Lho, liripun kados pundi? Yen to pancen iki mawujuding Duratmaka ingkang bakal gawe srana patine Pandhawa pun Kakang Lila legawa lair lan batin. Lho, mboten saged. Yen to Sadewa rasa rujuk banjur arep kepiye? Mergo arep tumuju menyang endi lakune wong urip iki yen to rampung mati. Lho, mengke riyen. Mbok kula nyuwun sak mangke maduka Kanjeng Prabu Puntadewa anglilani ingkang rayi bumi retamu. Bidal Si Adi Sedewa arep budal menyang endi? Badhe mlapat lampahipun Kakang Prabu Ndrawati. Ora usah ya Dimas, ora usah. Yen to sak mengko Si Adi nekat arep njaluk baline wujuding pustaka saka astane Kakang Prabu malah mengko bakal gawe wirangi asmaning Nata Ngamarta. Pringaten kula mboten dipun paringaken. Ora, babar pisan ora. Inggih sampun. Nanging menawi kula mboten dipun paringaken mlapati ndahipun Kakang Prabu Ndrawati menawi mekaten kula dipun paringaken jejagi kawontenan Praja Negari Ngamarta. Yen to mung ngrondani kanan Praja Negara Ngamarta tak sumanggake. Ngaten kula nyuwun pamit kok, Prabu. Kawos manten Sang Raden Sadewa ingkang mingset saged kedhaton negari Ngamarta. Eling-eling satria ingkang tuhulante panggrahitane dupi anjawel kang putra ing pringgondani putra njadi paten Sang Raden Gatotkaca nadyan kanthi aji pameling saknalika bleber oncak saking dhaton negari Ngamarta Sang Raden Gatotkaca. Warekudara apa? Kaya ana perkara ingkang aneh-aneh. Aneh-aneh piye? Sakpungkuri Sedewa lah kok dadi atmajamu loro. Sajak klepat lunga kaya arep nututi marang Sedewa. Wah. Tak kira perkara Sedewa rasa digagas banget. Bagune saiki awake dhewe ngupadi ana ngendi dununge Semar Badranaya. Mergo anggone para Pandhawa bakal kelakon bangun Candhi Saptarengga yen to tanpa pambiyantune Semar Badranaya tak kira ora bakal kelakon. Mungguhmu kepiye babagan Kakang Prabu Ndrawati? Babagan pagebluk negara Ngamarta mengko bakal ana trontong-trontong sleh pepadang. Yen mangkono ayo pun Kakang kanthi ngupadi Kakang Semarawerkudara. Ayo. Carian putra lampun kawekasan yeka wis anggene maya Wisnu Pratenta wis anggene maya Wisnu Pratenta kowe pancen lantip panggrahitamu. Ha iya. Tak jawel nganggo aji pameling. Mung cukup tak batin lah kok kowe klepat melapat karo pamanmu ing bumi Retalun. Paman Sedewa iki. Eneng apa Dimas? Lah kok dadi pun Kakang mbok jawel tumuli aku ya klepat nututi kelawan Si Adi Pringgondani.
Mangke riyen. Paman Setiwa. Apa? Menapa sintenipun Paman Setiwa badhe melapat dintaipun Koko Prabu Ndrawati? Mestine ngono. Mergo aku ora nrimake yen to wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat Kalimasada oncet saka negara Ngamarta. Hai sami. Mergo kula niki nggih duwe rasa curiga. Curiga piye? Curiga menika Cubriya kok curiga. lah Curiga ki keris kok rumangsamu. kalian Wa Prabu Ndrawati menika kaya-kaya wong membo-membo. Pancen bener Gatotkaca. Lah iya. Lah kersanipun samangke kados pundi kula namung kantun derek. Ngenteni wektu ingkang prayoga supayane Koko Prabu Puntadewa linggar sartane budal ngupadi ana ngendi dununge Kakang Semar Badranaya. Ngaten. Iya. Mekaten kula namung kantun derek salajengipun kula namung mastuti dawuhipun Paman Setiwa Ibu Wiratawu. Iya, Gatotkaca. Sang Hyang Tata Kalana. Kalana kalaya takut maring kot. Ingkang miling-miling saking Dirgantara. Nggih Sang Ditya Kala Jenggiwara. Nalika semanten dupi mulat tiga satring mapan tapel wates negari Ngamarta. Dupi mulat jagating Sang Radenantara jengking katon suwung merga bingung tumlawung manahira satring jangkar bumi. Nalika semanten dupi manuk semonten angganing Sang Radenantara nggih Sang Ditya Kala Jenggiwara saknalika datanipun Wradasena nggero-nggero ambalik kaya yaksa ngamuk marang mangsane. Oh. Lho. Piye? Manungsa ora tataran. Ora Gatotkaca kira kakangmu tegel. Lho Sewu. Kowe dudu kakangku. Kowe dudu kakangku nanging kowe demit sing mancing ning ragane kakangku. Wah, edan. Ayo bali. Mah. Ayo bali. Mesakno ragane kakangku. Mah. Aku nek rong setelke caping gunung dijadil gak kurang bali. Ah, colo. Ora sudi tak culke. Colo. Cul aku ora tau culke. Oh, gigit mati dening aku. Ketampan dayaning sumping suket kala jero mati dening. Oh, panas. Mati ya. Ah! Waduh. Waduh. Wah! Ayo, bali ora. Bali ora. Bali ora. Wakot. Demit ngeyel. Waduh. Dimas. Lupute pun Kakang apa aku teko mbok piting-piting. Waduh, Kakang. Paman menika wonten kawontenan menapa? Teko kula dipun piting-piting dipun mulasara kaliyan Yayi Gatotkaca. Kowe ora eling merga kowe kampiran. Lho,
kula kampiran. Iya. Nek ngaten wonten demit ingkang ngangslupi kula. Mestine ngono. Lah kok teko mboten Yayi Gatotkaca mawon ingkang kampiran. Nek Gatotkaca ki ora kampiran ning sok ngampiri kok nek. Ora kang slupan ning malah ngangslupi nek kuwi. Nakal bareng kok yo diomong-omong. Wis sing dadi nyatane wae. Ana wujuding Duratmaka ingkang nganthi wujuding buta utawa demit ingkang sak mengko ngangslupi ragamu. Kersanipun ayo dimemanuki lakune menungso kae. Dian lah kok adine ampuk. Kakangne gampang arep tangslupi lah kok adine Digdaya lah menungsa ora tatan. Sajak anak-anak pendho ora iso disangga endeng. Yo kowe. Kowe demite. Ayo. Sing ngangslupi kakangku. Ayo bener. Guyu. Loh, lah iya. Ayo bali, ora sudi bali, ora sudi, ora bali aruto pare peksa. Ora kena. Saya dalu aras abyor sorot lintang kanggo medhap titi sonya madya Patri lumrang gantaning pos pita karang jawaning pudyanira Dico waromrengang lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang Astungkara sidam sikaring bawana langgeng Kaki Prabu Ndarawati kula penemban teka jeneng para wis ngasta wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Yai. Mesti kemawon kula nuhoni dhateng menapa ingkang dados dawuhipun Sang Pinandita. Inggih Sang Begawan Wisakarna. Ya ngaten. Iya, Kaki Prabu Kresna. Nggih. Kamangka uga rapangling Raden Janaka. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sandhap pepodo Sang Pinandita Sang Penemban Wisakarna
Ya iya Raden tak tampa. Penemban. Apa Kaki Prabu? Mriko pertapan utawi wana Bendara kok mambu mie ngene. Damel ngintir-intir kula. Ana ratu kok ngintir-intir wetenge, kudu betah poso, betah prihatin. Lah ingaten. Sakmangke Gandeng kula sampun nyuwanaken wujudipun pustaka Jamus Manjuman kali Wisada. Kalan rayi kula pun Yayi Arjuna. Babar pisaning Yayi kula Arjuna nyuwun supados sakmangke paduka amejang isine wujudipun pustaka Jamus Manjuman kali Wisada menika. Ya Kaki Prabu. Nanging mengko dhisik Raden Arjuna kula wonten dawuh. Anggon salah sawijining titah keduga bakal nampa wejangan ya surasaning pustaka Jamus Manjuman Kalimasada kudu suci luwih dhisik lair batine. Kamangka anggon jeneng para Arjuna sowan ana ngersaning Sang Begawan Wisakarna ndak sawang. Jagatmu lan lair batinmu durung katon resik, durung katon suci. Mula kang saka kuwi apa kira-kira mengko Raden Arjuna kabutan yen to tak dawuhi supaya ning ngunjuk sawijining tirta, kengaran tirta Panjuta ingkang keduga bakal gawe srana suci lair lan batine Raden Arjuna, Raden Soroting Pantam sumula amadang jroning pasareyan menani watana remu-remu kalingan ngangrangan sang diwah manah hengkung sumungkem kuling sang kakung rerepa alon wuwu sira Bapu Yayi eman Piratate Bronto Yayulun tada runte ulun tada runte menawi mekaten ingkang dados sarana suci lair lan batosipun ingkang abdipun Arjuna kula namung sendika ndherek penemban marata Dyagi maju mrene bakal ndak unjuki wujuding tirta Panjuta Raden Arjuna. Malah dibuang. Ngapunten. Kacapan Agus manten nenggih Tyan Arjuna ingkang wis kepareng ngunjuk tirta Panjuta. Sang Raden Arjuna datan pranyana bilih jatosipun punika tirta ingkang denisi mawi daru beksi dening Sang Tapa Begawan Wisakarna. Upami sanesipun Sang Raden Arjuna estu sampun lebur kuandhane. Eling-eling Tyan Arjuna satra kasih dewa saka digdayaning Arjuna saka ampuh tirta ingkang kaparingaken ndrodhok anggane Tyan Arjuna jelek dadi wujuding yaksa gedene sak Prabata Siwi. Wah! Kiri-kiri nyalir Prabata abang ngawlagar mangwohing mungsa aminta lawan anggrasa singalir mandhapta ing kadhegayon
manubru wah manungsa ora tatanan penemban bisa karna laku teko dadi ragaku kaya ngene wujudane oh aku ora nrimakake penemban kowe kudu tanggung jawab ya jagat pangestu karo Paraden Arjuna ana parat aja kaget sak temene iki mau dudu kok salah kedaden dudu kok merga akehing dosa saka Raden Arjuna sartane akehing tumindak ala ingkang wis mbok tindakake nanging sayekti ragamu ingkang ora kuat oh nek ngono aku dadi wujud kaya ngene merga ragaku ora kuat iya banjur seranane apa supaya aku bisa bali kaya wingi uni Raden Arjuna ana parat yen to jeneng para isa pengin waluya nirmala temajati-jati temah mulya kudu bisa mateni Semar Badranaya merga kuwi dalan siji-sijine merga Semar Badra ingkang ora tansah nggatekake nglawan Raden Arjuna oh Semar kowe ora tanggung jawab pateni gaglak limpamu wah oi Durna kula wonten dawuh luwih dhisik aja badar merga lelakon kang kaya mangkene iki bakal ana sambunge kemarangipun Sang Perban Wisakarna wujuding pustaka kudu mbok gawa sak mengko ayo tak kandhi memanuki mlapat marang lakune Raden Arjuna oh monggo kula dherekaken Woi! Sokro Mangkara tumbak menda tete kan apa sumawar cita anggara rakata buta maisa Respati mintuna eka ditri catur wanca sacapta astana watasa ing sreping sanggarku kumantosing dalu jroning ratrik driwenten ingkang acarita namung Sang Hyang Pratangga Pati kang jedul saking Brangwetan kalingan mega sarta gunung-gunung parandri kang bisa murbawani jagat ora duwi tata sing kamantian dewasane wau kawususa mancine wis ngancik gara-gara